Ya nyatane ngono kuwi mbarep kakangku. Ana aku aja meneh kok. Bojo jarang wong. Bojo jeko ki kirek-kirek tak pangan. Kakang Narada mbok sampun geguyon. Ah, guyon mawon nggone. Sampun nampi tanda-tanda ingkang kirang prayogi kok nyatanipun Adi Pramesti Guru mboten. Sembada ideping raos paduka nggih paduka ngadepi dhateng titah ulun Bratasena. Nggih, kula aturi lenggah prayogi. Lho, wangsulanipun Werkudara menika mapan Adi. Basudewa. Lho, Wasu menika tegesipun derajat Brahmana Dewa tegese jiwa. Mila Prabu Basudewa menika ratu ingkang jiwanipun satatar kaliyan pandhita. Niku nggih cocok margi dewa menika jiwa. Baladewa, bala tegesipun kuat, dewa menika jiwa. Dados Baladewa menika tegesipun ratu ingkang jiwanipun sentosa, rasa kebatinanipun. Niku nggih cocok. Werkudara, apa wangsulanmu luput? Kok lepatne terus pundi Adi Guru? Kakang Narada kula aturi mendel. Aku mau wis kandha mbok benerke ya sakarepmu mbok luputke mangsa bodho. Yen kakek guru wani nyalahke wangsulanku ya kudu bisa medharake sing bener kudu piye? Werkudara piye? Punta iku pancen tegese linuwih kuwi bener. Nanging tembung dewa wis ngarani, mula ulun mluputake kakangmu jalaran dheweke wani nganggo jeneng Puntadewa. Ingkang tegese bakal nglangkahi panguwasaning dewa, bakal ngungkuli kawibawaning Jawata. Sakarepmu nggonmu mertelakake. Nanging kapitayaning atiku ora ana tandha-tandha yen to kakang barep bakal nglangkahi panguwasamu. Pandak wong ingkang mengkono mau padune budal saka ati serik keburu sengit. Ya bolak-balik wong seneng ora kurang pengalem, wong gedeng ora kurang penyacak. Banjur ingkang angka 2 Werkudara. Kakangmu ulun luputake jalaran Kumawani ngagem gelung kekeling. Mongko ingkang menang nganggo gelung keling ngono mung para dewa lan para brahmana. Teka kaki Puntadewa lancang ing atase mung derajat satriya, ya gene nganggo gegelung keling. Tegese nyahak marang wewenanging liyan. Mengko sik titikan kabrahmanan. Titikan kapanditan kuwi piye? Apa ana udenge? Apa ana gelunge? Apa ana cripune? Apa ana tesbe? Titikan kabrahmanan mono dudu perkara jubah udeng kang sarta cripu, nanging pambegane utawa wawatekane. Pambekan sing piye kang kena kanggo nandha yen to kuwi brahmana. Janji ana wong kang wis pinter mangreh marang kurdaning gawa nepsune dhewe. Ya wong mengkono mau ingkang menang sinebut brahmana. Wong kang wis wasis mangreh pepinginane dhewe mau babare wujud apa? Wujud ambek suci, sabar lila legawa, berbudi bawa leksana. Watak suci, sambar drana lila ing bondo legawa ing pati. Mengkono mau tumrap mbarep kakangku apa isih kurang? Mutar. Won mutar. Matek. Turut maneh anane kakang arep nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling. Kae mbiyen dudu karepe dhewe nanging wis dikeparengake dening dewa. Sing menehi jeneng Bapa Pandhu. Sing dandani nganggo gelung keling dudu menungsa sawantah nanging malah dewa kayangan jenenge Bathara Darma. Nanging yo gene saiki sing diluputake barep kakangku. Karena ngopo Bathara Guru ora nyalahke Bathara Darma? Nah ya ora bakal diluputke wong rombongane. Padha-padha rombongan kok disalahke iki piye? Mangga dipun wangsuli Adi. Kejaba saka kuwi Bathara Guru. Nyatane mbar kakangku nganggo jeneng Puntadewa lan gegelung keling mau wis lumaku pirang-pirang taun. Wiwit kakang mbarep lair ning jagat nganti dina iki nggone nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling wis puluhan taun. Ya gene
Ya kene Bathara Guru nggonmu nyalahke lagi saiki. Biyen-biyen ewuh apa? Biyen rong kober. Nah, iki ketok salahe saiki no. Sing ngene iki terus ketok do elik-elik. Ketok do salah. Ane ya ora enek kok wong salah do njaluk ngapura ora enek. Meneng wae kok suwe-suwe ora ilang. Sampun cengengesan Kakang. Mboten namung nyuraos kok. Kage kowe bloko sapa wong sing jahil? Mergo dina iki ana wong jahil. Mesti ana wong kang gugat perkara jeneng lan gelung. Wong jahil mau mbok turuti jero Pandhawa, mbok ancam marang mbok hukum abot. Kage ngaku Bathara Guru. Dewa Sukata marang kang sureng perang. Modani arum-arum ngendan wing ngawiyat. Rada ngepalani Jawata Sukomilat. Ing palakan kayung yun yudaning mreksa. Werkudara, Piye? lamun sira wis sumurup, sira bakal tumindak apa? Ora apa-apa. Aku bakal ngaturake penuwun menyang wong mau. Jalan yo kanthi dijaili aku sak sedulur bakal katekan panjang kaku. Sira darbe panjangka apa? Ora susah takon iki dudu perkaramu. Kage wangsulana sapa wong sing jahil gugat perkara jeneng lan gelung. Kados pundi Kakang? Pun diflakake mawon, ora ditutup-tutup ana barang bosok mesti mambu. Diblakake mawon. Dewa niku nggone wong jujur aja slintat-slintut. Mongko ingkang gugat perkawis menika dewa tur taksih kula warga ulun piyambak. Menika kados pundi menapa mboten badhe ngawonaken rombonganing dewa. Alah, mboten peduli setan gundul. Nek pancen cetha luput nggih kudu dipatrapi pengadilan kala Allah. Sanika sampun jamanipun, mboten kenging peteng-petengan kita padang-padangan. Dewa ki sarane nggone wong jujur ditulat kok anane morak-marik. Bedane Tita Madya padha niku mboten butuh napa-napa, butune niku mung katentreman, murah sandang, murah pangan, murah papan. Ya, dewane doteng pentali. Kakang Narada, kula atur lenggah prayoga. Pun mriku mangblakake. Werkudara, Piye? baris kures bloko suta yektine. Tetela ana ingkang mboya sarujuk lamun torakanto nganggo jejuluk Puntadewa lan gegelung keling. Kang sarta tumuli gugat marang jeneng ulun. Wondene ingkang angungkit perkara iki ora ana liya kejaba mung Yayi Betari Durga. Durga! Mawang-wang kunta kumpul patang gedhe kang sayonggong kara. Wah, lega rasane atiku. Ngerti ta kowe Bratasena? Ya, Betari Durga ki tilas garwane pukulun Pramesti Guru mula. Perkara iki rada dialing-alingi mergo nek nganti kebuka ana kene iki mengko bakal gawe wiranging para Jawata. ya aku ngerti. Jane ya wis dipegat ning kala-kala ya isih disugleng. Digabake. Mbok. Sampun bikak wirang. Alah buka-buka wirang apa nyatane sing metu anake Dewa Srani ngoten. Kula nggih gumun panjenengan wong widodari ayo seketi kurang siji pirang-pirang. Cacahe ora eneng sing cacat ora sing kuci wa gandane wangi arum. Lenggot bawa sewayah-wayah ndudut asmara lah kok malah panjenengan apa nek wong mringis ngoten ngangeni ngono apa? Sampun ngaten Kakang, katresnan Kakang, katresnan. Katresnan nek kula mbok trima tutupi anduk. Pripun nek kaya ngoten iki?
samengko kanggo njaga wibawamu supaya lega atine Betari Durga aku sak sedulur Gagah Kundan Patrapana paukuman. Luluh Bratasena gunjang ganjing langit kelap-kelapaton ler kencang alis resang mawe gandreng. Lah piye ta Werkudara? Lah wong pesakitan kok malah nantang njaluk dihukum abot. Aku ora kleru, aku wis bener. Gagih aku Janaka kembar ukumen sing abot. Iya. Lamun to kabeh mau saka paminta kita nggih Werkudara. Ulun mung saderma mituruti. Dina iki Werkudara Janaka lan sira nang kula Sedewa ulun tetepake nandhang kaluputan. Ulun patrapi pidana ingkang abot mung wae. Tibaning pidana iki ulun balekake marang jeneng kita. Ulun paringi kamardikan milya dhewe. Sira wong papat iki njaluk dihukum cara kepiye? Aku njaluk dicemplungake kawah Candra Dimuka. Bocah ora ngerti kawah umop. Kowe iki apa ora weruh lamun to kawah Candra Dimuka ki nggoning pasiksan tumrap sukma-sukma ingkang nandhang dedosan. Lah kok dadi kowe wong papan njaluk dicemplungke kawah Candra Dimuka lebur dadi ndek siblek apa Werkudara? Ya men. Pangajapku bakal kasembadan aku yen mati ana jroning kawah Candra Dimuka. Kakang Narada sampun katalumpen monggo. Kula aturi maringaken dhateng Yama Dipati. Kinembikak kawah Candra Dimuka kacemplungna Bratasena Permadi kalian kembar. Dadi apa kowe ya? Punapata mirah ingsun prihatin Mas Pogong mijil. Damati-mati kula wonten dawuh. Ngantuk ta kowe? Nggih, wae. Sampun boten kanten-kantenan ampuna perkawis wonten pengajeng-ajengaken kula sampun semendhe wit kala. Dewa matane debel. Wonten dawuh menapa lun? Bocah papat Werkudara Janaka kembar iki nampa pidana abot kacemplungake neraka Yomani. Wah. Dipun cemplungaken. Ya. Kowe sing gawa kunci ning neraka Yomani. Inggih, pancen kula namung menapa dosa kalepatanipun Bratasena Permadi lan Kembar. Ora susah kowe takon perkara iki. Joko kan gunem sing tanpa guna kaki cethekno genine tak lebonan. Wah, dadi ndek pangapun-apun. Wah.
napa lho? Aku ya bingung lek gagas. Raos-raos kula nek Pandhawa niku turasing ngawerya rembesing ngandana waris. Tedhaking wong Maratapa lah kok. Niki dicemplungake teng Kawah Candra nek ngoten napa kodrating dewa sing pun sinerat niku bakale mboten netes. Jarene Pandhawa niku dadi tuk sumbering adil sing menang ngisas angkara murka. Lah kok dadi niki Pandhawa dicemplungake kawah iba liyane Pandhawa. Aku karo kowe iki wong dadi urusan. Mergo iki ngati ana apa-apa sing salah dudu aku lan wah ning kula kalih sampean ki dewa melu kelepetan lho. Adalah tekan kayangan junggring salaka lakul dadi sepi nyenyet ora ana sabawane. Wangune Pandhawa papat Werkudara Janaka kembar wis dadi ndek ngamun-amun. Kaki guru ora cetha pangucap pundak walik kayangan wah. Sopo ayo ngaku kowe Bathara Indra wis sumurup kelawan aku buta semono gedene sapa. Wah dewa kudune ora bodho, dewa kudune ora goblok. Iki Dewamral lho. Kowe titah madya padha nganggo sesebutan Dewamral sing menang nganggo dewa apa mung diapur. Ayo Ndi Werkudara, ndi Janaka, ndi kembar. Ora minggat ilang nyawamu. Wah, ngiseni wetengku ah. Ah!
Ratuning dewa tangane papat. Tangan papat kokean. Aja sembrono. Ulun sotake dadi apa? Lah dadi apa? Nunggang sapi keciliken sapine. Sapi kok kaya dolanan. Kowe sapa? Dewa Mral, ayo Bathara Guru. Werkudara Janaka kembar mbok dhelikke ngendi? Samengko Werkudara Janaka lan kula Sedewa wis dadi intiping neraka yomane. Wah, dalah gaglak. Semaning jajalanat buta ratata wanuh wani gawe ruhara ing kayangan jonggring salaka. Aku ndelik ana ing langit satpitu sira ora bakal kuwa nututi marang aku. Sing kandha sapa? Kundli ana ing langit sampitu isih mbok oyak Dewa Mral. Samengko panjenengan ulun wis mapan ana njabaning jagat ingkang nyate wis ora kena daya panari ing bumi. Sira ora bakal bisa nututi lakuku Dewa Mral. Nulya mrene. Pripun Di Guru? Aduh ulun kewirangan Kakang. Kewirangan pripun? Ngaten iki lho. Penake mboten sepintena ning rekasane disangga wong pirang-pirang ngeten. Mboten sepintena sekecane niku alah. Panjenengan ngendika, alah. Ingkang sekeca menawi. Lah anggen panjenengan lenggah wonten ing kayangan kok penake sepira ta? Mak pengkirik. Bonek ngaten dos pundi menan? Aduh, wonten Dewa Mral ngrusak kayangan mboten namung niki. Mangke nek sampean mboten purun ndodho dhateng ireh kalepatan dhateng Werkudara Janaka lan kembar. Mboten badhe Kakang sabda Brahmana. Sabdaning pendhita Dewa Ratu mboten kenging wola-wali. Lah menawi panjenengan ngugemi monggo. Namun nek wonten rusak ing kayangan jonggring salaka kula mboten tumut tanggel. Menawi Kakang Narada mboten tanggel, samangke ulun dawuhke wala monggo kula aturi minta sraya dhateng titah ulun Kresna menapa dene Baladewa. Inggih namung jengandika Kakang ingkang saged ngawekani perkawis menika. Wonten dawuh menapa Bu Kulun?
Kayangan geger kunggan buta gedhe jenenge Dewa Amrah. Ulun matekake dawuh saka Iwan Giripati saha jeneng kita. Munggah marang kayangan Jonggring Salaka. Dewa Amrah goleki Werkudara Janaka lan kembar gawe rusak ing kayangan maragake sirepen nggih. Nggih ngestaken dawuh iki. Prabu piye? Pitados menapa mboten? Atur kula kala wingi menika. Ya aku percaya. Yayi Prabu Titi sing wis ingkang ora kurang samubarang inggih. Koko Prabu kula aturi saking katebian kemawon. Kula badhe makarti. Ya mongso bodho ya. Ora nate nduga mono. Jroning pangrasaku kaya wis ana keketeking rasa gambuing kelawan Yayi Puntadewaya. Sapa sing luput tak luputake, sapa sing bener bakal tak benerake. Idep-idep datar apa karepe dewa iki? Iki enek buta nek baguse kaya ngono. Iya aku buta. Kowe buta sapa? Aku Kala Kesawan. Kowe sapa, Dik? Dewa Amrah. Mas arep nganti, Mas? Goleki sampeyan, Dik. Yen wis ketemu arep mbok sak apa? Domino. Aku ora kulino main alah ya sithik-sithikan. Aku rene goleki Werkudara Janaka kembar kok kowe nututi. Aku disraya karo dewa. Jarene ana buta gawe rusak ning kayangan Bulaknen. Kowe to sing gawe rusak. Okai. Kok okai piye? Ya ora dewane dhewe sing kurang ajar. Nek ngono, nek dewane ora bener karepmu, lah kowe lak dijaluki tulung mestine arep nyingkirke aku, ngono to. Nah, jane mau nek yang ngono jane nang aku dikongkon dewa ngono to, terus aku ngono. Aku njaluk tulung singkirna kae terus aku ngono. Omongane kaya bocah. Ya, nek ngene iki wis reneng wates-watese wong tuwa karo bocah. Ayo. Aku golek kowe ketemu nang kene padha-padha kayangan remuk, ayo dinggo gelut nggo bancaan men bubrah pisan. Pripun Di Guru? Ulun mestuti dawuh
Mintasraya dhateng Ratu Ndrawati jebul malah Tiwikrama dados buta pitungguna ugi nanging butanipun cemeng. Lajeng kados pundi teka malah saya rusak kayangan. Niki jaran Mintasraya malah tambah remuk. Aduh, Kakang menapa badhe namung semanten kaluhuran ulun. Ayo, arep nganti kowe.